mangga dirungokna lur. Nyong arep nyanyi lagu himbauan. Iki orang buroni tur ora jarkoni. Ben pada sehat kabeh, ben pada waras kabeh. Ora nulari tur ora ketularan virus. Asale virus sekawuhan Cina, barang cilik nanging bahaya. Aja kemampang kudu waspada. Kipiye virus wis tekan Indonesia. Ora setitik sing pada lara, sedulur kabeh kudu waspada. Ayo sedulur kita cegah bersama, cuci tangan, jaga jarak, aja lunga. Ayo sedulur yo di rumah saja, ngeman nang awak, ngeman keluarga. Ah, wong lagi zaman kaya ngene lur, iki jenengane zaman darurat. Ayo pada manut pemerintah, manut dawuh ulama, aja panik baying. Apa-apa dituku, beras dituku, endok diporong, gula diporong, jurliane mangan apa jalo. Lagi zaman virus corona, asale virus sekawuhan Cina, barang cilik nanging bahaya. Aja kemampang waspada. Kipiye virus wis tekan Indonesia. Ora setitik sing pada lara, sedulur kabeh kudu waspada. Ayo sedulur cegah bersama, cuci tangan, jaga jarak, aja lunga. Yo sedulur yo di rumah saja, gimana awak, gimana keluarga. Atur ora usah pada beleng, kon akeh nang omah ya manut. Ora usah kleyaban, piknik resepsinan barang. Sing terpaksa ngude ya ora papa, ning kudu nganggo masker. Jaga jarak karo kancane, bersatu kita runtuh. Jaga jarak kita teguh. Barang cilik nanging bahaya, aja kemampang kudu waspada. Kipiye virus wis tekan Indonesia. Ora setitik sing pada lara, sedulur kabeh kudu waspada. Ayo sedulur kita cegah bersama, cuci tangan, jaga jarak, aja lunga. Ayo sedulur yo di rumah saja, ngemana awak,
teman keluarga.